Kokon Sawer. Spesial khusus kanggo Tim Asmo. Bapak Kuwu Sirnabaya, Bapak Kuwu Nekaset, Gagah. Bapak Kuwu, orang pengen nemoni kita Bapak Kuwu. Kanggo Teh Megawati sing ana ning Papua, Sing duwe Satria Mustika Ang Melo, Ang Toyo, Papa Angela, Mama Angela, Mama Padmi, Bunda Febi, Bunda Jikine Kati. Aduh kakang, wis rong tahun lawas kita hubungan. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Akeh rintangannya, akeh halangan. Alasan duwe anak lan rabi, Satria Mustika Ayu sing sayang. Oh sayang, Satria Mustika Ayu, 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 Satria Mustika Ayu. Lamun kakang bener eman lan bener arepan sayang. Kula nunggu tanggung jawab sampean. Disenggol maning kanggo bapak-bapak panitia, Panitia Ibu panitia tadi. Ibu panitia Wong Sirnabaya NS Project Tim Asmun, Tim Asmun, Tim Asmun. Awan bengi janji kakang teu anti-anti. Ora niat, ora pengen luru ganti. masyarakat Sirnabaya yang kecil. Dai akhilan kula rela, kula nerima asal laksana. Najan urip diwayu kula wis pasrah. Maklum kula gak ngerti kakang rapine beli siji, nanging kepriben kula diwayu gak bagen. Wis lawas hubungane sing awit sekolah SD, kang kula isin kula pengen dikawin. Lamun kakang bener eman lan bener arepan sayang, kula nunggu tanggung jawab sampean. Spesial khusus maning kanggo Bapak Kuwu Sirnabaya, Bapak Kuwu Sirnabaya, sing duwe hajat masyarakat Sirnabaya, Wong Sirnabaya, Dede Safa, Bunda Ratno, Bunda Ratno, Ayah Ade Sunanto, Ayah Anggane Tete, Ben Audi, awan bengi janji ayang tek anti-anti. Ora niat, ora pengen luru ganti. sing duwe Satria Mustika Ayu, Satria Mustika sing Ayu, duwe Satria Mustika Ayu, kula rela, Wong kula Wong nerima larik, asal sing duwe Satria Mustika Ayu, Wong larik, Wong larik sing duwe Najan Mustika, urip diwayu sing duwe Mustika, kula wis pasrah. sing duwe Maklum Satria Mustika kula Ayu, gak ngerti kakang duwe anak rabi, nanging kepriben kula ora bisa klalen. Wis lawas hubungane Satria Mustika Ayu sayang, kang kula isin kula pengen dikawin. Satria Mustika Ayu, aduh kakang wis rong tahun lawas kita hubungan. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Akeh rintangan
Abi wayuan kakak